like, subscribe ANG konten. Aku ben berkarya. Proyek gede-gede nang dana kantor desa metu. Dhewe pendarane ngono maksud e iki. Kae gak masuk, arep gak. Nek Demang. Demang Bayem. Lah yo anu Demang Bayem yo kuwi buka proyek naiki aspal, merau ngetan, iki benar jembatan lo dulu ramari, iki wongnya mumet saja yang ramalan dino lagi, nemek bujuri gak bener, wongnya nesu akhirnya, nemek bujuri gak bener nesu, rancane dulu saya nggak rancane, apa gak bener, iki proyek gede-gedenan lagi, ganyang ya apa wong, proyek gede-gedenan. Mas, mana pawai? Mas, bu, ya, mau kantane? Iya. Temenungso, por, coy, mana nih ukeram? Pirian. Ya, benar.